Ngopi sik iki. Cocok. Gawane wis graji iki. Nah, iki enek tempe sisa kemarin. Sing ora entek tempe wingi ngono kan ya iya iki diwahne dus iki. Nah, iki motor legendaris miliknya ayah tahun 80 Super Deluxe, Yamaha Super Deluxe. Nah, kan ya iya iki. Nah, iki tempene wayang-wayang dus iki. Ini Kang dus Kang. Pitik ning empel. Nanti Kang, dus Kang iki Kang. Oh, dus berjemur di bawah pohon kelengkeng, diketok kelengkengnya. Iki anca-anca naik panggung Kang. Sikile unggane iki. Kang iki tempe sisa wingi ya lho. Sing ora entek. Nah iki iso dipakakne wedhus ngapain lagi. Wis cocok. Cocok iki. Iya. Iki sisa wingi, tempene ora entek. Gitu. Ya diwahne dus. Berjemur di bawah pohon kelengkeng. Bubuk besar Kang. Tempe goreng rodok mlempem sisa wingi. Ngene. Yuk, neh. Ngurung Kang. Sik. Seret. Tanpa saus, tanpa sambel iki, langsung. Nek boro Kang ya, telu apa pating Kang? Siji maneh Kang. Engko sisane digodhog. Nah, digodhog amor katul. Lho. Kowe marek kae. Ingas. Wis. Apa? Kang iya iki. Wis berjemur 5 dina ora metu kok kandang. Yamaha Super Deluxe 80 legendaris. Ya iya iki. Nah, wis smash sikesit irit tinggal pan-pane. Iki jalan bagasi nggo pan-pane pindah nang mburi. Kang ya iya. Wis ngene iki. Wis ben berjemur.